wong iki wis padha ngerti sapa ta Kalijaga Raden Said Brandal Lokajaya nanging ra alam semono. Nggih saiki wis tobat wis ora dadi maling saya kaangkat dadi sunan kabeh para wali ana ing Demak. Lho kok isih mau ucik perkara maling tak takoni ya karo murid tembisan lho. Dungkulan maling karo dungkulan sampe. Iki nak kanggone Sunan Kudus apik. Saya dungkulan santri. Bener. Apik dungkulan santri. Sampai ini kamu ngalami kok goblok tenan barangan kok ditakokno. Endi kon nek dungkulan maling karo dungkulan santri, kuwi apik dungkulan santri. Gurune gumpul ngene. Kok iki ngerti dongkol apa? Dongkol kok mboten ngerti. Leren. Upama kok dadi bapak lurah dongkol. Leren lah dadi lurah. Upama kok dadi bapak kami tuwa dongkol. Leren lah dadi kami tuwa. Upama kok dadi maling dongkol. Leren lah dadi tapi wong sing maune kampak bigal ngecu gentuk leren oleh dadi maling. Mergo mongso nak maling semisal dadi larangane agama nggih ping pindho dadi larangane negara nggih ping telu rugi kita nak tak terus-terusno ngene aku besok bakal entuk bendine Gusti Allah leren oleh dadi maling kinsak tafakur karo Gusti Allah gelem sembahyang gelem poso yang bulan Ramadan gelem zakat gelem fitrah gelem peparing anak yatim piatu mbok menawa dosane kabeh besok di ngapura ora trimo isih salat kajab dikir ana ing musala utawa ning masjid pun fayakun Gusti Allah sate wong kang dikir kuwi mau mati. Saiki tak takoni ya Gus, nak wong mati kok tumindake dikir salat iki apik apa elek? Apik ah, sabit apa sabit? Sabit kok swarga kok neraka? Swarga kok dungkulan maling kok nek mati mung swarga apik ya. Nah iki beda karo dungkulan santri. Lah santri sing maune santri, maune kiai, roh sing apik, roh sing ala. Leren oleh dadi kiai, leren oleh dadi santri maling. Gento ngampak begal ngecu seneng bojone wong konangan wong kampung dikepungi mati. Nah ana wong mati dikepungi wong kampung sing gaweane maling ki arek apa ae. Sae apa sange? Sae lebu swarga apa neraka? Neraka. Ya, dungkulan santri matine mlebu neraka, nak dungkulan maling kok matine mlebu swarga. Lho meniku apik. Sae dungkulane maling. Eh, kene wani aku kok ora iso apa. Ini siapa? Saya tidak non saya tidak akan ngomong kepada menangnya dewa marah. Saya ini penemunya di guru maka aja tipe menangnya dewa. Itu loh bang kau tak marah kau sama ini kaya ini lalu bolo kaya nanti bolo lalu bro karuan manggil ya non saya datang para muslimin muslimat rahimahumullah masyarakat dukuh putih masyarakat sehari mulia. Saya ini mesti bolo aku. Tak orang-orang. Nuan saya nggak pak, bu.
sampean mboten sepira pinter. Lho kok ora kentut kok. Lho hadiah sepeda motor kok dipilih katok ngono kok. Kanggo aku santri ora iso sare mule iki yo pinter. Kok pinter pripun? Apa sebabe hadiah motor karo katok kok dipilih? Dipilih katok. Lho numpak motor ora katokan wae. Ha ha ha!
dadi ora payu. Boten payu. Nek ora payu, karepe yo guru ruwari. Lah nek arepe dadi kok ayo kowe tau. Eh, kok mesti di luar nang di luar. Ya yo luar itu ta. Thank you.
Angin kurin no wengi
ora bisa lali. Ae ae sopo gede gino itu pangres teng warke ngene iki lho. Aja mikir nesu. Heeh. Wong nesu ku gampang kena penyakit. Penyakit apa, Mbak? Penyakit setrup. Penyakit setrup ku diombe ya piye? Iku lho sing mlakune keple iku. Kowe ras setrup. Apa? Sirup. Padha wae. Setrup. Iya. Alah ya Allah Gusti, Gusti. Ana apa? Susahe dadi dagdan yo ngene iki lho. Ate iso. Lah kok ora iso metune bareng wong ngetokno sapi? Nah, kowe kok seneng amuk iso. Sing nonton. Nah, aku sing tak gumune ra perkara iku. Lah nek gumune mbok napa, Ndur? Ning nggone Sari Mulya iki agung budaya wis ping pirang-pirang lho ya. Mulane kuwi. Ning gumunku. Lah gumune apa? Toprak ditanggap pirang-pirang juta. Heeh. Lho sing delok kok iso kaya jagung kurang kobatan iki lho Pi. Lah te iso kaya jagung kurang kobatan iki lho. Lah te ora kono nang grombol telu. Lho kene iki ana 11, ana ana 10, lho kene 11 ora tukul sing nonton dene ngendi ngono. Ning aku ya seneng kok, Dur. Krana siliran sithik do mulai. Senenge perkara apa? Perkara apa? Lho kowe emang kok seneng perkara apa? Aku penonton kene kok ora seneng piye? Gini. Sing linggih e ora trimo bokong tok. Lah apa? Sikile melok do linggih kursi kok. Iki grang omong amuk sa. Pentas ning kene ketoprak asane ya kepenak tak pikir. Lah kok ora kepenak piye? Neng kok ya ana sing kepenak ana sing ora lho, Mbak. Sebabe apa nek mbok pikir ana sing penak sing ora? Sing manggon kono ana terapi nggon guri kepenak. Sobek iki aku. Duh. Lah perkara apa kok sobek? Ora sobek ku piye wong teko guri aku ora manggon. Aku bingung lingak, lingok golek nggon. Lah terus tujune aku kok ndek mbok kene. Mbok sapa, Dur? Ndak ra roh. Gak roh aku mau. Mosok lah. Lah aku yo ning jaba tengok-tengok. Gak roh kowe. Gak roh sapa? Mbok rumijah ora mbok kula. Kowe kok duwe mbok rumijah bare? Ya kenal sore iki, Mang. Lagi kenal. Aku ditakoki, Dur, gak entuk nggon le mboten mbok aku yang ngono. Watak kowe. Gelarno kloso nang pojokan, Mbah. Lah terus ayeme engko sok aku nak turu angler ora iso tangi aku ngono. Teranget gone. Ojoan njoboe mah lho. Anget gone. Heeh. Lah ya penak kowe ya. Penak apane sobek awakku. Lah kok iso sobek iki lho. Alah ning pojokan aku malah dirubung gurem kok iso. Salamu dhewe kok kene. Kok dengere awer pitik mbok goni kok. Sing roh ya sapa kok iso. Gelem kaya aku dak kepenak. Lah kene. Untuk manggon ning isor pelemeng genera opakat. Lah ora ajak-ajak, kowe seneng isor pelem tak gelari. Oh enake cah adem semilir. Jos bareng wengi sithik. Heeh. Rumah saku ra udan. Wah apa? Jebule pitik ning dhuwur pirang-pirang do nelek. Syukur. Jebule pitik manggone ning dhuwur pelem kabeh. Lah kok gumun lho kok ora dilebokno surat kabar ya, Mbah? Lah kok iso? Ana piye wong pelem kok woe pitik? Aku ya gumun lagi iki ya. Matur nuwun karo panjenengane Bapak Panitia so Bapak Lurah saprangkate khususe penggede-penggede utawa sesepuh-sesepuh. Heeh. Ning gone duko Sari Mulya. Sari Mulya kene. Sing wis kersa nimbali ketoprak agung budaya. Piye, Dur? Muga-muga kepak rezekine adoh saka bilahine. Amin. Akeh rezekine. Amin. Pinter anake. Amin. Nek kowe ora tambah anake ngono atake nek kowe. Ora. Nek sing tambah anake ran sing muleh. Iku lho rungokno. Piye? Bojone tambah rezekine maksude bojone aja tambah rezekine ae. Lah iya bojone tambah
rezeki ini. Mula kuwi Mas Gombloh, ngene iki lho mertandakno utawa nyontoni karo masyarakat yo. Contone, wong iki ora kaya wong Sari Mulya. Wong nak kepengin apik, kepengin nyeneng kelian, contone kaya wong Sari Mulya. Contone piye to? Mergo wis ndek patokan, wis ndek paugeran. Sok sapa wonge kepengin slamet donya, slamet akhirat. Ojo lali karo kiblat papat iki wong Sari Mulya. Iku termasuk hitungan Jawa. Lho iya ta Mas. Yo ngerti wong-wong Sari Mulya iki wong Jawa asli, dadi ora ngilangno adat Jawane. Dadi iso ngono piye, Ndur? Lho kiblat papat iki mawa werdi. Mosok piye? Kiblat papat iki opoe jajal? Lor, kidul, etan, kulon. Nah, kuwi ana karepe. Ana werdine. Walah nek kowe yo ora nyandak wong kowe anake Wakijan gane nyolong luku kok. Rapopo wong yo kancane. Lah kancane sapa? Lah kuwe no. Lho apa aku? Lah kuwe sing ngurmati Pak aku terus kowe iku dadi apa? Wong kuwi sono kuwe iku maune yo ana Pak aku. Lor, lor. Lor iki bahasa Indonesiane apa? Utara. Utara. Iki mertandakno tandane urip iki mung sementara. Dadi wong urip ning alam donya iki ora bakal suwe. Mulane nek anu ana pujiane wong urip ning donya mung sedelok. Sing suwe ana ing alam bakok. Ora suwe uripe wong ning donya iku ibarate mung mampir ngombe. Mulane nek diarani urip iki mung sementara utara. Iku ning sing utara. Dari saiki kaya wetan. Wetan bahasa Indonesiane apa? Timur. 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 Nek diarani timur, menungso urip ning alam donya kudune sing ati-ati nak nepakno umur. Mergo umure menungso ora bakal suwe. Swidak 5-70 paling wis ora ana alias ihnil mangfus. Dadine swidak 5 iku wis pol. Ah ya ora ngono. Lah nek anu teh ana sing nganti 100 nganti luweh 100 ngono kuwi. Dene-dene nek ngantek 90-100 iku berarti entuk bonus ngono lho. Ana piye nyawa kok dibonusno bareng lho. Iya. Ora ketumon iki nyawa dibonusno. Tapi nek miturut jeneng Nabi nek wong Islam paling swidak 5 luweh sithik ngono wis ora ana. Anjen bener, Dur. Jaman saiki wong gonku 70 e kangelan. Lah iya iku kena diarani wetan utawa timur. Lah saiki kaya kidul. Kidul. Kidul bahasa Indonesiane apa? Kidul kuwi selatan. Selatan. Aja lali nggone slametan. Contone kaya masyarakat kene Sari Mulya guyub rukun yang guyung anane sedekah bumi ngiras ngiros 17-an. Ya ta? Guyub rukun. Lah iya wong pripun, Pak? Udo rangsang. Walang kekek. Munggah napa? Aromaine. Kandhan yo iso, iso seneng. Aja kuwatir niki isih ana tunggale neh iki nggo. Engko. Teni yang isik. Tak terus isik ah. Iku engko ben rampung lagi diparingi dak ngono. Lho iya to, nyambut gawe iku alon-alon sepeting kelakon. Iku mau selametan. Selametan. Nyatane yo mbancak ibumine sing tidak rino kelawan wengi. Muga-muga akeh wulu pametune akeh rezekine amin Allahumma. Amin. Yo kudu ngono wong donga iku ora mung ustaz utawa kiai, dagelan donga lah nek menawa Gusti Allah ngijabahi delala alhamdulillah wong iki iso ketemu. Kowe iso jan Wakijan. Lho apa perkara dongano ora iso aku dongano siji ning mesti bakal kelakon. Kowe aja anggere jeplak cangkem tak gecek ning kowe anggere iso. Lho iki wujude kira-kira kok aku dongano karo masyarakat kene ora ana wujude wis. Ora mandi. Ora mandi tenan. Kok keplaki tong jero aku. Matek kowe. Ayo dalal dongam nak sitok mandi ya. Dongaku ku ora usah akeh siji ae. Dajal tak rungokne. Tak dongano masyarakat kene sing delok Ketoprak Agung Budaya. Mengko esuk mesti karipan. Ora usah omong sesuk ya wis karipan. Lah ya donga siji ning mandi iku. Oh bocah ngono randang di tabrak celeng ora apa kowe kok iso. Lah ya donga ora usah akeh-akeh kasunyatan. Mulane dislameti desane ben gemah lipah loh cinawi. Amin. Iku sing selatan. Selatan sing kulon. Kulon bahasa Indonesiane apa? Kulon barat. Barat menusa kabeh ning alam donya iki sok ben bakale bali ning gone akhirat. Kulun nafsin daikotul maut. Wih edan.
anake bakul gedhek ta ya iso dakwah ngono iku. Ha, kuwo cah. Kaya yo ngono ku yo artine. Ana artine opo? Ulun nafsin daikatul maut. Heeh. Apa artine itu? Sekali merdeka tetap merdeka. Matam suwek ngono. Ora ana wong apa jenenge dakwah kok sekali. Kulo nafsin daikatul maut. Wong urip ning alam dunya iki sok ben mesti bakale mati. Ngono ora ana wong urip lungsungi ora ana mesti bakale mati. Wong urip ning donya apa wae ora menungsa ora kewan bakale tetep ora ana. Nah. Asale ora ana bali ora ana. Cocok. Mulane nak wong Islam ana wong mati unine mesti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngono ku maksude inna sak temene lillahi kagungane Gusti Allah wa inna ilaihi rajiun asale ora ana bali ora. Ana. Kowe kok kaya kali jogo mang leh to. Lah aku nak ning kene ngetoprak, tapi nak ning omah kan dakwah. Wih, dakwah dakwahi wong-wong iki. Sing kandha sapa? Dakwahi tangga-tanggam. Alah aku iki pangkatku apa? Lah dakwah apa? Dakwah iki aku gawe kuwi idak-idak sawah. Rumah saku iku mau dakwah ning musala-musala ngono. Ambimu. Kok kaya ya. Idak sawah lho melok Daud. Mulane menungso urip nek gelem ngaji insyaallah sok ben gelem ngibadah mak iso. Lho iya wong urip kan kudu duwe sangu. Lho iya. Sangune wong urip sangune wong mati kudu sok ben duwe sangu. Mosok ana wong mati kok gawa sangu iku lho. Wong kowe ora tau ngaji. Wong mati mulai balik ning gone asale wae dipikul karo menungso nek mikir sangu iku mikir. Lah mulo kuwi opo? Mula kuwi nek ora duwe sangu sok ben bakal cilaka. Nek iso ngono to. Merga sangune wong mati iki telung perkara. Apa kabeh? Siji amal jariah. Nomor loro. Ilmu sing bermanfaat. Nomor telu.